hurmati Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa aswajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa li hadrati ruhi akahul albab syekhun wa li hadrati ruhi Syekh Muhammad bin Qasim Al-Ghazi. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Figa ahkamil qirat niku. Faslun hadza utawi iki ku faslun nerangake fasal suwiji. Fi ahkamil qirat ing dalem nerangake pira-pira hukume qirat. Qirat iku maknane marobati atau bagi hasil cara Indonesiane. Fi ahkamil qirat ing dalem pira-pira hukume marobati utawa bagi hasil. Wa utawi qirat ruhatan ing dalem cara basa iku mustaqotun dialap. Minal qirdi saking masdari lafal qirdi. Wa utawi maknane al-qirdi iku al-qat'u nugel. Secara bahasa qirat itu maknane memutus. Syara'an utawi ing dalem cara syara iku daf'ul maliki. Awae wong kang duweni malan ing bondo lil amili maring pekerja. Yak malu kang kerja sapa amil fihi ing dalem mal. Waribkhul mali hale utawi batine bondo iku bainahuma ing dalem antarane malik lan amil. Sedangkan secara syara qirat adalah pemberian modal dari pemodal kepada orang yang dikerjakan atau pekerja. Engko batine dibagi loro. Di ono pemodal aweh modal maring pekerja. Lah engko batine kuwi mau dibagi menjadi dua. Cara Jawane marobati, cara Indonesiane napa bagi hasil. Di pemodal itu ora melu kerja, dia hanya memberikan apa modal. Sing kerja ya sing diwenehi modal niku wae. Walil qirati lan niku kedue akad qirat arba'atu syaraita utawi papat pira-pira syarat. Dalam akad qirat ada 4 syarat yang harus terpenuhi. Sing pertama ahadua utawi nomor sijine arba'ah iku ayakuna yen takhono apa qirat. Iku ala nazin ing atase emas ainakdin tegese duit cash dalam arti bentuk modalnya harus berbentuk uang cash atau berbentuk emas. Minat darahimi saking pira-pira duit dirham wadanani rilan pira-pira duit dinar. Al khalisati kang murni. Alaya juyu mongko ora wenang apa al-qiratu akad qirat ala tibrin ing atase emas lantaan, emas sing durung dilebur. Sah bentuk lantaan ngoten niku. Wala khuliyin lan ora pepaes utawa perhiasan. Wala mahzusin lan ora emas sing dicampur. Utawa emas campuran perkara-perkara sing liya. Wala urudin lan orang abondo. Wa minha lan iku setengah saking urut al fulusu tawi fulus. Fulus maknane duit receh. Yang pertama syarat modal itu berbentuk uang cash atau emas. Sing nomor loro wasani utawi kang nomor loro iku ayyadzana. Yen toh aweh izin sapa robul mali wong kang duweni bondo lil amili maring wong kang agawe utawa wong sing kerja fit tasarrufing dalem nanjakake utawa belanjaake iznan kelawan izin mutlakon kang mutlak
Syarat yang kedua, pemodal ini harus memberikan izin penuh kepada pekerja. Jangan sampai memberatkan pekerja dengan syarat-syarat tertentu yang diberikan oleh pemodal. Makanya fala yajuzu mongko ra wenang lil maliki keduwe wong kang duweni bondo apa ayyudayika yen toh ngrupekake iki yo ngengel-ngengel utawa nyiak-nyiake apa ayyudayika yen toh ngrupekake sapa malik at-tasarrufa ing belanjaake alal amili ing atase pekerja. Jangan sampai pemodal ini malah memberatkan, menyulitkan pekerja untuk membelanjakan harta yang telah diberikan. Contohnya aku kudune geleme barang sing ngene iki. Lah padahal barang ngono kuwi ora payu. Kan ngoten niku malah apa? Ngangel ngengeh. Utawa kudune sing bahane ngeten iki. Padahal golek bahan ngono kuwi angele ra karuan. Tak nggih ngenteni pirang-pirang sasi ngoten niku. Makane ten mriki fala yajuzu lil maliki ayyudayyiqa at-tasarrufu 'alal amil. Maknane napa? Nggih pun dipasrahke nyo. Kowe tak modali iki 20 juta. Tolong iki gawe usaha wedhus, tukokno wedhus. Engko batine dibagi loro. Nyoh kowe tak wenehi. Nak iso ya wedhuse sing wedhus gampang manake. Gen napa? Gen gampang anggone cepet batine. Aja ngarani wedhuse kudune sing sikile ngarep karo sikile mburi kuwi wernane ireng kabeh. Ra angel ning awake wernane putih. Angel apa ora ngoten niku? Angel lho. Utawa wedhuse sing wedhus kendhit ngono kuwi misalkan. Mudeng wedhus kendhit apa ora? Wedhus kendhit iku sing nggon wetengane iki wernane beda dhewe karo werna saawake. Biasane wernane rada apa putih ngoten niku. Lah kuwi malah ngangel-ngangelke. Sebisa mungkin jangan sampai membebankan kepada seorang pekerja sing pemodal iku mau. Kakauli kaya dene pengucape Malik, la tastar. Aja tuku sapa sira saean ing suwiji-wiji. Hatta tusawira sehingga wis njaluk musyawarah sira ni ing ingsun. Dengan syarat misalkan kowe nak meh tuku apa-apa kowe kudu musyawarah sik karo aku. Lho ngono kowe ora yo ngangeli. Lah misalkan pemodale iki wau gaweane lunga ning luar kota. Memiliki pekerjaan juga yang harus melibatkan dirinya untuk keluar dari daerahnya. Lek meh blonjo kok ngenteni kudu musyawarah dhisik. Ngono kuwi malah ngelke utawa misalkan gek loro kan ora iso nemoni utawa misalkan gek ana acara sing urgent sing memang tidak bisa diganggu. Lah ngono malah ngengel-ngengel sing jatahe wis kudu tuku modal, tuku barang gawe didol kok malah ora lek didolke iku malah ngengel-ngengeh. Maka dari itu sebisa mungkin jangan sampai pemodal ini malah membebankan kepada pekerja. Yo misalkan kok laporane pripun, yo pun nyoh kita pasrah engko penting ana laporane. Ana laporan harian, ana laporan mingguan, juga ada laporan bulanan atau laporan tahunan. Misalkan iki bondone iki modalmu tak gawe tuku iki, hasilnya semene, entuke semene, batine semene. Lah niku ngoten niku dipasrahke. Aja nganti malah mbebani. Aula tastaru utawa aja tuku sira ilal hintata kejaba ing gandum albaidha kang putih. Utawa kudu tuku gandum sing warna putih. Tak nggih angel. Utawa golek beras kudu sing warna abang. Nah, zaman saiki rak rada apa gampang. Rak zaman dhisik rak yo napa angel. Niki wala tastar ilal khintah al baydha. Masalan kelawan contone. Iku contoh-contone ngeten iki. Summa atofanuli ngatofake sapa al musannifu musannif ala qoulihi ngatasé pengucape musannif sabikon kang dhisik
mutlakon ya lafal mutlak ning dhuwur mau kan ana lafal mutlak sing wa ayyadzana rabbul mali lil amili fit tasarrufi mutlakon iku wau kaulahu ing pengucape musannif guna ing dalem kene-kene panggonan au fi ma utawa ing dalem perkara ai fit tasarrufi tegese ing dalem nanjakake utawa mblanjakake fi sain ing dalem suwiji-wiji layan qati'u kang ora dadi putus apa wujuduhu wujude ma ghaliban ing dalem lumrahe utawa umume yang penting anggone mblanjakake kuwi layan qati'u wujuduhu ghaliban jangan sampai malah harta yang diberikan pemodal ini mau entek ning ora ana wujude. Lha iki tok tukoke apa? Lali aku kok. Mbah iki dite ning endi aku lali. Ora ngerti dite ning endi sing tok modalke ning aku ki aku ora ngerti. Maka dari itu akad kirot ini harus sing paling penting iku amanah bisa saling mempercayai. Angel golek wong iso dipercaya. Nek ora iso dipercaya, jangan sampai kita memberikan modal cuma-cuma kepada orang yang tidak bisa dipercaya. Falau sarroton nuli lamun nyaratake sapa Malik. Malik iki ya pemodal iku wau. Alaihi ing atase amil sira asain ing tuku suwiji-wiji. Yanduru kang longko apa wujuduhu wujude syai. Atau misalkan mensyaratkan memberi sesuatu yang langka. Mau misalkan tuku wedhus apa wedhus kendit utawa golek jaran sing buron muhad jalan. Iki kan nggih angel. Makane ning mriki didhawuhake yanduru wujuduhu kal khaili kaya dene jaran. Al-balki kang longko lam yasiha mongko rasah apa sira asaiin. Wasali sudai kang nomor 3. Sekarang syarat yang nomor 3 iku ayas tarito yen toh nyaratake sapa Malik lahu maring amil ayas tarito tegese nyaratake sapa al-maliku wong kang miliki bondo utawa pemodal lil amili maring pekerja juz'an ing bagian makluman kang dingerteni minar ribhi saking batine kaniswihi kaya dene separone ribhi au sulusihi utawa sepertelune ribhi. Syarat yang ketiga harus menjelaskan berapa bagi hasilnya utawa marobatine iku piro. Mau sing pertama harus ada uang untuk modal. Sing kedua mau apa? Memberikan izin penuh untuk membelanjakan modalnya. Sing nomor 3 kudu aweh ngerti sih. Aja dumeh terus wis nyohke belanjake awakmu. Lah engko ternyata urung jelas iki bagi hasilnya piro. Nisfi berarti piro? 50. Nyoh kowe tak kei modal 20 juta. Ki tukokno apa mau wedhus. Kok bagi hasilnya 50%. Maro berarti 50 utawa 1/3. 1/3 misalkan berarti engko 1/3 batine gawe awakmu, 2/3 ini berarti gawe aku. Misalkan kalkulasi 100% batine didadikno siji gawe awakmu 33%, gawe aku 6%. Ngoten niku kudu dijelaske sik. Falau qala nuli lamun ngucap sapa al-maliku, pemodal utawa sing duweni bondo lil amili maring pekerja. Qaratu akad kirot ingsun ka ing sira ala hadzal mali ing atase ikilah bondo ala annalaka ing atase setuhune iku kedue sira fihi ing dalem mal ana annalaka ing atase
Setuhune iku kedue sira fi ing dalem mal apa syirkatan sekutonan. Wakat syirkah malah sekutonan. Au nasiban utawa bagian minhu saking hadzal mal fasada mongko rusak apa al-qiratu akad qirat. Maka dari itu harus dinyatakan terlebih dahulu engko iki bagianmu pirang persen. Jangan sampai malah ala annalaka fi syirkah iki engko akate akad apa syirkah sekutonan. Lho mboten saged. Nak syirkah itu harus saling memberikan apa modal. Wong iki akate akad apa qirat. Akad qirat itu pemodal memberikan modal sepenuhnya kepada mal. Amil itu mau malik memberikan modal kepada amil. Bismillahirrahmanirrahim. Au ala anna ribha utawa ing atase setuhune bati iku bainana ing dalem antarane kita. Soha mongko sah apa akdu qirat. Utawa engko batine bagi loro. Lah ngoten niku malah apa? Sah. Wa yakunu lan ana apa aribhu bati iku nisfaini separo edang. Engko batine paro edang. Lah ngoten niku malah diperbolehkan. Ya engko iki piye kudu jelas ketika ada orang jenengan dijak dimodali kudu jelas iki batine engko piye. Tur harus memberikan izin penuh terhadap misalkan kon buka warung ngoten niku sing blonjo berarti ya pekerjaane kuwi harus ada laporannya, harus ada catatannya. Ojo sampai malah ngengel-ngengel utawa musyawarah di Bismillahirrahmanirrahim. Rabiu tekan nomor saiki sing syarat nomor iku daro yen ora dikasihake apa kira-kira daden dalem mongso. Maklumat kang dingerteni kakau diucap malik. Qatu akad qirat ingsun. Ka ing sirosan ing dalem setahun. Wa alla yu'alli qala yen orang gantungake sapa malik. Bisyartin kelawan pengucap. Bisyartin kelawan syarat kakau kaya dene pengucap malik. Tidak caing dalam nalane teko apa hari awal bulan. Apa rok susah hari awal bulan. Qaratu mongko akad qirat ingsun ka ing sira. Tapi akad qirat iku amanatun kepercayaan. Akad qirat ini dalam bentuk asas saling percaya. Jangan sampai pemodal memiliki curiga pada pekerja atau pekerja merasa tidak dipercaya oleh pemodal. Harus saling mempercayai. Sing nomor 4 ala yuqaddara bimudatin. Jangan sampai akad qirat ini ditentukan oleh apa? Masa atau waktu. Misalkan nak awal bulan awake dhewe akad apa qirat. Utawa ning kene dijelasake alla yu'allika bisyartin. Tidak boleh digantungkan kepada syarat. Misalkan nak anakku wis gede, nak wis apa sunat. Lha ngono kan malah nyamari. Lah tiwas ngenteni ora lek ndang sunat. Malah apa nyamari. Utawa nak aku wis lulus. Lah ya ono ya ini ora lek ndang lulus. Berarti ora sida lek ndang akad apa qirat. Maka dari itu akad qirat harus asas saling percaya. Wahina idzin laning dalem nalikane akad qirat la dzamana ora ana nempoh iku maujud alal amili ngatasé pekerja. Zaman iku ya kena tempohan utawa kena ganti rugi. Fi malil qiradi ing dalem bondone qirat illa bi udwanin
kejaba kelawan nganiaya fihi ing dalem mal. Maknane pekerja ini tidak akan mendapatkan tempohan. Tempohan niku kon ganti rugi. Dalam bentuk, dalam pengertian catatane pemodal iki mau memperkerjakan orang sing kudu wonge iso dipercaya. Misalkan wong iki ora iso dipercaya, bondone malah ditilep. Berarti ora dilaporke. Iku rak berarti malah apa? Ngrusak utawa mengani ya. Utawa barang iki malah dirusak dhewe. Beda cerita misalkan memang kejadian bencana alam. Lah sapa sing berarti nak misalkan banjir ngono wedhuse kali kabeh. Nek meh pripun? Kan rak yo ora iso dijaluki tempohan, ora iso dijaluki ganti rugi. Lah sapa sing ngerti nak meh apa banjir? Lah ning kandange wedhuse ana 10 misalkan. Apa meh dijipuki siji-siji, digereti siji-siji. Wong banjir rak wis mentingke awake dhisik awake selamat. Misalkan wedhuse keli kabeh kuwi mau, ngono kuwi ora kena apa? Zoman ki apa? Tanggungan utawa kon ganti rugi. Beda cerita, nak iki mau malah ngrusak barange. Delalah ngono kuwi ki ana hajatan, ana pajatan ngono kuwi pekerjaan iki mau butuh wedhus. Akhire wedhus sing dikei pemodal iki mau angger disembelih tanpa ngomong sing duwe. Lah ngono kuwi sing ora diintuki. Fihi ing dalem mal wa fi ba'din nusahilan iku ing dalem sebagiane tulodo bil udwani kelawan dawuh lafal udwan. Wa idza hasolalan ing dalem nalikane hasil fi malil qirad ing dalem bondone akad qirad apa ribkhun bati wa khusranun lan rugi. Engko nalikane ning bondo qirad iku mau, bondo sing diwenehke pemodal iku mau ana batine utawa ana rugine, jubira mongko ditambel. Ditambel ki ya ditambal. Apa al khusranu rugi biribhi kelawan bati. Engko nek ana rugine ya rugine kuwi mau ditambel nganggo apa batine, jangan sampai malah merugikan. Wa lam lan ngertiya sira anna akdal qiradi ing setuhune akad qirad iku jaizun wenang. Jadi akad qirad ini diperbolehkan jaiz. Minat tarafaini saking arah loro. Ada dua kemungkinan. Bisa juga yang menggagalkan akad qirad malik pemodal atau yang menggagalkan iki apa amil. Dalam pertengahan perjalanan iki mau ternyata amile ora iso dipercaya, wis mandeg wae kerjasamane mandeg. Wis ora tak modali meneh. Utawa amile iki yang memutuskan sepihak, wis aku wis wegah untuk modal saka awakmu wong kowe apa angel, wonge nritik, wonge kakean perhitungan. Aku ora iso leluasa anggone nanja ake utawa belanja ake, wis cukup sekian dan terima kasih. Wis ngono wae. Nah, makane minatorofaini ada dua arah, falikulin mongko iku saking saben-saben siji minal maliki saking pemodal wal amililan pekerja. Fashuhu utawi falikulin iku kedua saben-saben siji minal maliki saking pemodal wal amililan pekerja, fashuhu utawi ngrusak akad qirad. Jadi bebas, ini ada dua arah. Bisa juga yang mengakhiri pemodal atau yang mengakhiri iki sapa mau pekerja. Karena sudah tidak ada rasa kepercayaan. Iki mau 4 syarat ketika kula njenengan sedaya pengin akad apa qirad utawa marobati. Sing pertama wau apa anane modal sing jelas, kudu cash. Sing nomor loro memberikan izin penuh untuk mentasarufkan atau membelanjakan modal. Sing nomor telu kuwi kudu apa mau
memberikan dengan jelas berapa bagian yang akan diberikan. Separuh, nisfaini utawa separuh-separuh berarti piro? 50, 50 utawa 70, 30 utawa 60, 40. Jadi kudu jelas. Tur kudu ngerti pemodal iki mau harus memberikan pengetahuan kepada pekerja berapa yang akan didapatkan. Sing nomor papate tidak dikaitkan dengan sesuatu atau mensyaratkan adanya sesuatu yang terjadi. Iku wau syaratnya apa? Syarat akad kira. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. Hadza utawi iki iku faslun nerangake fasal suwiji fi ahkamil musyaqati. Ing dalem pira-pira hukume akad siraman. Nyirami. Wa ya utawi musyaqah iku mustaqatun. Dimustakake utawa ditokake minas syaqi saking masdare lafal syaqi. Syar'an utawi ing dalem cara syara iku daf'u sahsi. Syar'an utawi ing dalem cara syara iku daf'u sahsi. Masrahakene utawa nguwehakene wong suwiji nahlan ing wit kurma au sajara inabin utawa wit anggur liman maring wong yata'ahada kang rumat sapa man yata'ahada kang rumat sapa man hu ing nahlan au sajari inab bisakyin kelawan nyirami watar biatin lan kerumat ala anna lahu ing atase sedune iku keduwe man apa kodron kira-kira makluman kang dingerteni min samrihi saking buahe nahlin utawa inab. Sedangkan secara syara iki akad siraman ngene iki, misalkan kowe duwe wit kurma, lan nek kene kurma angel, wit apa? Wit jagung utawa wit apa? Pelem. Ngongkon kan hafid kang kae wit kebun pelemku mbok disi rami. Engko kowe entuk buahe semene. Lah kuwi jenenge apa? Musyaqah. Ngongkon wong gawe apa? Nyirami tur apa ngrumati ya nyirami. Berarti sing duwe hanya terima aja jadi engko kowe entuke semene. Penting wayahe nyirami tok si rami, wayahe ngrumati ya tok rumati. Engko kowe entuk ning kene anna ala anna lahu qadron makluman min samrihi. Engko nak nalikane panen kowe tak wenehi jatah buahe semene utawa dijelaske kowe entuke semene iki. Mbah 10%, mbah 20%. Wal musyaqatu tawi angkat musyaqah iku jaizatun wenang. Ala syai'aini ing atase perkara loro faqat hale bloko. Jadi akad siraman ini hanya berlaku untuk dua perkara. Sing bentuke sing pertama an-nahlu ya wit kurma wal an-nahli. Nggih, an-nahli. An-nahli ya wit kurma wal karmi lan wit anggur. Jadi akad musyaqah ini hanya berlaku untuk pohon kurma dan pohon apa anggur. Fala tajuyu mongko ora wenang apa al musyaqatu akad siraman ala ghairihima. Ing atase seliyane nahlin wa karmin. Jadi ketika selain anggur karo kurma ini maka tidak diperbolehkan. Misalkan wiwit anggur ngongkon yo iki kok disirami ya kebun anggurku. Katinen kaya dene witen. Wa mismisen lan wit mismis. Iki jeneng wit.
Watasihu lansa opo al musaqatu akad siraman. Minja izit tasarrufi. Saking wenange wong kang nanjakake linafsihi maring awak dhewe jaizit tasarruf. Di akad siraman ini boleh kepada orang sing diwenangake untuk melakukan pekerjaane. Wali sobiyin lan kedue bocah cilik. Wa majnunen lan wong edan. Bil wilayati kelawan nguasani alaihi ma ing atase sobi wa majnun. Alaihi ma ing atase sobi wa majnun. Idzal maslahati ing dalem nalikane tampa maslahah utawa kebagusan. Boleh misalkan iki sing tok kongkon ngejak anake ya entuk utawa ngejak amit sewu wong sing opoke edan. Kan iso yo nek wong edan dipekerjakan kan juga apa banyak. Wasighatu wa utawi sighote musaqah iku saka itu. Sighot iku ya bahasane utawa akad tembunge. Saka itu akad siraman ingsun ka ing sira ala hadzan nahli ing atase ikilah wit kurma bikada kelawan semene au salam tu utawa masrahake ingsun hu ing hadzan nahli ilaika maring sira. Di bahasane ngene, nyoki aku duwe wit kurma, duwe wit anggur, tulung dirumatke, tulung kok disirami, engko kowe entuk bagian semene. Litata ahada supaya yen toh ngrumat sapa sira hu ing nahli wa nahwi dzalika lan sepadane mengkonolah saka itu ka ala hadzan nahli bikadza au salam tuhu ilaika lita'ahadahu wa yustaratulan disyaratake apa qabulul amili nampane amil iku kudu ana ijab qabuli mau ijabekan iku mau nyo iki wit kurmane kebun kurmane utawa kebun anggure tak pasrahno ning awakmu tulung dirumatke tulung disirami. Kudu engko dijawab, ya siap sedia tak rumati tak sirami. Walahalan iku kedue musaqah iku wau ailil musaqati tegese akad siraman syartoni utawi syarat loro. Di dalam akad musaqah atau akad siraman ada dua syarat. Sing pertama ahaduhuma utawi nomor sijine syarton iku ayu qaddira yen toh mesthekake ha ing musaqah sapa al maliku wong sing duweni bimudatin kelawan mangsane maklumatin kang dingerteni kasanatin kaya dene setahun hilaliyatin kang bangsa hilal utawa bangsa rembulan hitungane berarti hitungan apa hijriyah nyo kowe tak kon ngurmati wit anggurku dalam bentuk waktu 1 tahun utawa 2 tahun. Bismillahirrahmanirrahim. Walaya juyu lan ora wenang apa takdiruha. Ngira-ngira akene musaqah biidraki samroti kelawan ngunduh buah fil asohi ing dalem kaul sing luwih sah. Jadi tidak boleh engko tapi mandek ya nak wis panen. Ngono kuwi tidak diperbolehkan. Kalau bisa ditentukan waktunya berapa bulan atau berapa tahun.
Wasani utai kang nomor pindho iku ayu ayina yen toh nertentokake sapa al-maliku wong kang duweni iku ayu ayina yen toh nertentokake sapa al-maliku wong kang duweni lil amili maring pekerja juz'an ing bagian makluman kang dingerteni minas samri saking buahe minas samroti saking buahe kudu dingerteke kowe entuk iki engko hasil panene kowe tak wenehi 20% utawa 30%. Kanis fiha kaya dene separone samroh utawa 50-50. Karang aku wis ora duwe wektu gawe ngrumati kebun anggurku, kebun kurmaku tulung rumatan nangko kowe tak wenehi. Nalikane hasil kowe 50%, aku 50%. Au sulusiha utawa sepertelune samroh utawa aku 70, kowe 30, utawa kowe 1/3, aku 2/3. Falau qala nuli lamun ngucap sapa al-maliku wong kang duweni sing duweni kebun anggur karo kebun kurmane iku wau lil amili maring pekerja ala annama ing atase setuhune perkara ala annama ing atase setuhune perkara fataha kang buka sapa Allah dalam arti yang ndadekake bihi kelawan maminas samroti nyatane buah iku yakunu ana apa mah iku benane ing dalem antarane kita soha mongko sah apa akdu musyaqah utawa engko nek iki mau anggure wit anggure karo wit kurmane berbuah engko batine dibagi loro wa kumilalan ditanggungake apa kaulu malik iku wau sing kala al maliku lil amil ala annama fataha bihi minas samrah iku wau al munasofati alal munasofati ing atase paroedang. Munasofah kuwi berarti paroedang, nisfun kuwi maknane separo berarti pira 50-50. Engko nak berbuah engko dibagi apa loro. Summal amalu nuli utawi pekerjaan utawa amale iku mau fiha ing dalem musyaqah iku ala dzurbaini ngatasé rong werna. Ahaduhuma utawi salah sijine dzurban iku amalun amal yaudu kang bali apa nafa'uhu manfaate amal ilah samroti maring buah. Jadi ada dua pekerjaan bentuknya. Yang pertama memberikan manfaat kepada buah. Manfaatnya berarti apa? Nyirami itu kan memberikan manfaat kepada pohon iku supaya ne buahe kuwi dadi akeh utawa buahe dadi enak. Kasak yin nahli kaya dene nyirami wit kurma. Watalki hilan nyangkok nahli utawa dicangkok ben kurmane tukule iso gedhe, tukule iso ngrembuyuk akeh utawa iso legi. Kan ada sistem talkih utawa apa dicangkok. Biwat isain kelawan nyelehake suwiji minatoli saking barang mintol idzukuri saking ngetokakene kurma sing lanang fitol il inasi ing dalem majangake kurma sing wedok utawa ya ki mau dicangkok modele supaya ne kurmane hasilé luwih apik. Fahuwa mongko utawi amal iku alal amili ing atase pekerja. Ya kuwi kaitane karo pekerjane gerek gelem nglakoni napa mboten. Wasani utai kang kaping pindho iku amalun amal yaudu kang bali apa naf'uhu manfaate amal ilal arzi maring tanah. Kanas bidawalibi
Kanaswid dawalibi kaya dene masang dawalib. Dawalib ki ya kaya napa niku? Songgetan mudeng songgetan nggih. Kanasbid dawalibi kaya dene masang dawalib utawa masang apa berarti? Napa niku? Pager. Wahafaril anharilan ngeduk piro-piro kalenan digaweke irigasi. Fahuwa mongko utawi amal iku ala robil mali ngatasi wong kang duweni bondo. Nah kuwi kaitane ora karo kaitane sing pekerja, iki amale yang harus dilakukan oleh orang yang memiliki tanah tersebut. Walaya jujulan orang wenang apa ayyu syarita yen toh disyaratake. Apa ayyu syarita yen toh disyaratake sapa al maliku wong kang duweni alal amili ngatasi pekerja sayan ing suwiji-wiji laisa kang ora ana sapa sek iku minal a'mali musyaqati setengah saking pira-pira amali musyaqah. Dadi amali musyaqah mung loro kuwi mau sing berkaitan karo pekerja dan yang berkaitan dengan yang memiliki tanah. Kaharfi nahrin kaya dene ngeduk kali utawa gawe irigasi. Wa yustaratu lan disyaratake apa infiradul amili ijene pekerja bil amali kelawan pekerjaan. Falau saurata nuli lamun nyaratake sapa robul mali wong kang duweni bondo amalahu lamihi ing pekerjaane pemudane robul mal lam yasiha mongko rasah apa syarat. Juga harus diketahui kok misalkan iki sing duweni tanah nuntut sing berkaitan pekerjaan yang harus dikerjakan oleh robul mal. Yang berkaitan dengan pekerjaan robul mal kuwi apa mau membuat irigasi. Kok iki malah ngongkon wong sing kon ngru mati, berarti iku malah lam yasiha, tidak sah. Wa lam lan ngertiya sira ana akdal musyaqati. Ing sedune akad musyaqah iku lazimun tetep minat tarafaini saking loro. Minat tarafaini saking akad loro. Walau kharaja nuli lamun nyoto utawa metu. Kharaja metu dalam arti wis nyoto, buahe wis metu. Apa asamaru, apa asamru buah iku mustahakon dihaki. Iku mustahakon dihaki. Kaan auso kaya dene lamun wasiat maksiatake sapa malik iku mau bisam rotin kelawan buah bisam rotin nahli kelawan buah wit kurma al musyaqah kang disiramake utawa wis akad musyaqah apa alaiha ing atase samrotin nahli falil amili monggo iku keduwe amil ala robil mali ngatasi wong kang duweni bondo ujratun misli ujratul misli utawi ongkose pekerjaan li amalihi krana pekerjaane amil. Kok misalkan delalah iki mau sadurunge hasil buah iki mateng utawa buah iki wis berbuah saka kurma lan anggur niki wau. Wong sing duweni wit kurma lan wit anggur iki mau meh mati, ternyata wis wasiat. Engko tulung gawe kebun anggurku nak woh hasilnya disedekahke kabeh. Iki kan wis menjadi apa wasiat. Utawa engko kae tak wakafke. Berarti ketika seperti itu sudah berhenti akad musyaqahnya, malah harus mengganti ujrah misil. Ujrah misil kuwi apa? Bayar karena adanya pekerjaan. Misalkan kok setahun ya dikalkulasi sedinone misalkan bayarane piro. Misalkan sedina 100.000 utawa sedina 150.000.
10.000 yo gerek diping. Dalam jangka waktu setahun pekerja iki mau ngrumati kebun anggurmu yo gerek diping. Karena sudah adanya apa wasiat. Nah, wasiat itu harus dilaksanakan. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum.